Saestu panjenengan Bapak Suparman pareng menggugati ngunduh mantu Purwomadya wisananipun pikantuka ridhanipun saking Gusti tansah manggiya rahayu wilujeng kalis rubidana ing sambikala ugi saestu pinaringana cekap wonten ing ajeng turah wonten ing wingking kinarya njangkepi regipun swasana kepareng sowan kula sakeluarga ageng sedayu ing mangke Purwomadya wisananipun panyarumah pangalembana purba miwah wasesa kasumanggaaken sedaya prawuh para tamu sedayanipun. Kepareng sowan para kadang sedayu inna Allah Allah penyanyi nggur mari gringgingen kancane. Tapi iya to yo spot iki gumyak. Yo gumyak joget yo joget. Ning yo aja terus gangen-ngene. Melorot dobelan iki melorot tak unjukke ngene. Mbok njaluk tulung kancane. Alalalah. Ina. Pasal nggo dalem masuk. Alhamdulillah iki bisa sowan ana ladan Jetrak Tani. Desa Jetrak Sidoarjo Sragen nggih nderek gulang tepang gladi wanuh awit saestu kula sowan nembe sepisan menika ing mangke sedayanipun kasumenggaken sedaya prawuh pertamu murih jangkep regipun swasana nggih sowanmu sepisan kurang-kurang sebasita kepareng ngaturke uluk salam ing mangke daya tetembangan nggih ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu Mbah Kakung Mas sedaya kemawon sugeng lenggahan kanthi sekeca ugi sugeng pepanggihan kula kalian sak rombongan sedayu lho iki. Oke. Sedayu menika saking Sentul Kayangan Nagosari Boyolali tersenyum sing kondang apa niso? Susune. Susune sapa? Susu sapi. Susu sapi. Mula neladan Boyolali sak nggon-nggon eneke mung patung sapi. Nek Bumi Sukawati Sragen sak nggon-nggon kuwi patunge beda ora kaya. Patunge apa Mas nek patunge gading. Oh gading. Mula nek bangsa wong udut nganggo pipa rokok gading nek nggon wong Sragen dipamene ora gumun. Mergo kene iki nggon gudange gading. Ngono. Alhamdulillah, Nduk. Dalem. Iki lagi ngadeg wis diweling karo Simbah. Simbah ngersakaken menapa? Iki njaluke momong. Momong. Aku malah lali rung tekok Mbah sapa ya? Oh ayo dipadosi ya Mas. Rono sik ya. Nyaket Mbah Kakung. Iya, sing dawuh wau. Mbah Kakung lenggah wonten pundi? Kene ya. Ya marta krene. Kursi. Menika ingkang ngagem jas ijo menika nggih. Menika kalih Mbah sinten menika? Mbah Setu RT. Menika simbahipun manten nggih. Leres. Oh nggih Mbah Kakung. Dawuhipun kula napa wau? Ngudyang anak. Ngudang anak. Tayub niku nggih. Tayub. Oh nggih. Ajeng ngudang mantene Mas. Ngudang putune. Heeh. Wis. Ora apa-apa. Nggih. Wektu mirunggan iki sedayanipun dawuh saking para-para pinsik pareng katuraken. Lah nggih no, monggo Mas. Njaluk sangu njaluk Mbah Setu wong panen berangkat patok. Wis sangone yo. Wis. Walah los. Ngersakaken beksan Mbah Kakung. Thank you.
yen sumaya aja mlenjani yen kepetho aja gawe gelo sugeng lenggah sekeca aduh sayang lale kita bali ngulon dewa sedian ora kalaka ati-ati marine rupo karo macora susul lali dalahan ngudang anak sampun Mbah Setu sembah nuwun dawuhipun sampun pareng ngatur pun ketrima nggih pun lega nggih sampun lega alhamdulillah sembah nuwun peparingipun bebungahipun berkah barokah amin panjenengan sehat panjang yuswa wit momong putra wayahipun amin Engko anggere itu lho Mas. Ayo dulu lagi juragane pitik to. Wah anggere ngawur amuk dongake sur. Bareng dongane malah cangkem MC jare. Melu bungah melu seneng dulu lanang saiki sehat. Wah wis pokoke Pak D, sehat ya Pak D. Lah iya. Juragan apa Mas? Ketemu bose pitik. Oh, bose pitik. Ketemu ngene. Iki saiki wis brigas kene. Wah iso mleling saiki. Kayak iki pas kecapean sampean iki kecapean sikile kram. Salim dulu salim. Juragane pitik. Mosok juragan pitik mboten nyangoni lak ya isin to. Gek kamangka niki kampungan iki live streaming Duta HD. Juragan pitik kok ra nyangoni ya ampun. Anak bojone isin kabeh ning omah. Halah. Paling ora iki. Oh, mosok juragan pitik kok 5.000 harga diri no. Harga diri no. Salim. Salim. Mosok juragan pitik kok pelit moh aku ngono kuwi kalah karo sing juragan pitik ki ponak aku. Lho lak ya dilempar karo ponakane to. Sehat ya, Dek. Paringi sehat Bagas Waras. Amin amin. Bisa nyuwun tembange napa mengke? Jarik lurik suwek pinggire, sing dilirik suwek pinggire. Ngoten niku. Ya, majuran aja kena ngene. Sekecake. Matur sembah nuwun. Monggo, Mas. Ini aja kesusu lungguh sik. Iki mau dawuh saka Mbah Setu. Kiramane tayub wis diaturke. Ampun. Ya raketang sak gungan sak pupuh. Iya. Nang kono diweling. Diweling. Anu sinden utawa MC-ne ora ketang siji kudu bawa rampung sinden utawa MC-ne mengko terus pakurmatan siap. Aku ya manut wae kaya. Wis sendika dawuh. Mangke pakurmatan kantor sedaya para pandemen kabudayan. Awit ana ladan Bumi Swati Sragen kuwi kathah sanget pandemening kabudayan. Mangke antos Pak Carik disaestu suwun gungan mangke kinarya murwakani panjenengan Pak Carik. Menika kula pucukane riyen Pak Carik. Mengke ndak kula lancang. 6 wae. Ming ora harenga
kara hakarana kaharaning maradi siwi sinewong ras mining kita sinupo sinu karato mrih katarato pekaradening ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji sambung wanci dalu roket heng sedai Magrosari Paraga Mulya Audio kaliput Duta Hadi Mundukan sing gedhe pan ngaburanget Kang Mas papujanku jajan tong hatiku sambung ngomong wanci dalu robeta sarangmu
sing gedhe pak ngatur ngamas papujanku gedang iki apa ngantene demek gedang iki kan. Lah piye to? Kae diatrel diimbu mateng kok iki isih utuh iki. Ya Mbak urung. mantene melu demek iki mesti iki. Apa ya nek werdine to Mas nek manten demok gedang iki ra iso mateng ngono. Wong jeneng manten ki kang pindhane raja utawa ratu. Dadi ora kena sembrono, sak ciptane dadi sak sediane ana. Lah aku ndek men dadi manten gedange bojoku tak demoki terus gak apa-apa kok. Kuwi beda. Gedang mburi omah. Lah ya kuwi beda. Oh beda. Ki nek sing iki jeneng kene iki nek nang ngene iki ginarani gedang ki tuwuhan. Oh, Mula manten ki yen wis diwengku ya didadekke manten, wis mangun keluarga, mulai pangajab enggal bisa temuwuh. Oh, lah. Bisa temuwuh. Lah ya mletik men nek ra mendem ki. Ora iki. Urung kok. Urung ya renek kok ya. Enek iki. Aja kaya ngono. Adik lanang ki nyangu sae. Wis marai rusak aku ya kuwi. Nomor pira iki? Nomor loro. Endi Mas? Abdin Nanas. Endi Mas? Mendabaya. Sambung wanci dalu. Pangripta Bapak Haji Pak Dalang Sukron Suwondo. Nggih. Yang ngripta tembang iki mesti nggambarke lakone wong urip. Lakone urip nek iki mau Tur mesti nggambarke- nganggo kasunyatan. Oh ngono, contone iki mau Iki Mas. sambung wanci dalu, wis ngerti wong iki genah turu karo bojone ya karo anake. Kok jodone kado di WA. Lah nek enek WA ya mesti kudu dibalesi kok ya. Sing WA cacrong-cacrong. Oh, ya nek aku panggah tak balesi wong ya aku ki cerongoh. Melu. Kok rumangsa aku kok ditelaske ya Mas. Iki mergo WA do dibalesi iki HP-ne bojoku tak gecek kok. Duh. Lah piye toh? Apa cawisi HP malah ngurke demenan kok. Mosok bojomu apa kowe kok senengane memutar balikkan fakta.
Wong nganti mbok ulehke nyang Kalimantan kono kok anggitku kok senengane golek benere dhewe. Aja kaya ngono kowe. Wis ora cetha kaya ngono kuwi. Lah nggih to Pak nggih. Oleh magar jajal malah konangan kok. Ya kaya mangkono kuwi lelakan urip Mas Besur. Ya, ora apa-apa. Kudu sarwa sing ati-ati lan Bener. waspada. Waspada. Eling lan waspada. Lah apa kuwi berarti? Eling karo sing nang kono-kono, waspada karo sing omah. Lah ya sing tak lakoni saiki ya kaya mangkono kuwi Mas.